Mas Bro. Nggih, Sugeng Dalu iki, Mbak Tuti. Kok Sugeng Dalu? Nggih. Kuwale. Nggih. Sugeng siang. Padang. Padang. Dalu peteng nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, tas sesarengan Fitriana aja nggih. Nggih, leres sanget. Niki ugi matur sembah nuwun saking sederek-sederek wonten dua putra audio. Ugi wonten GM Multimedia. Nggih. Sembah nuwun. Pripun diajeng? Pripun iki? Langsung digoyang. Oh, langsung digoyang. Halo yang di depan, kalau ibu-ibu alon-alon mawon Mas. Monggo, Bapak Ibu. Tapi kalau Bapak-bapak yang di depan ini suen Mas langsung digoyang wae Mas. Katuran sinaringan Fitria Nada. Bagi matur sembah nuwun dumateng Bapak Ibu tamu undangan ingkang tansah kiri nurmatan sugeng rawuh sugeng dalu sugeng pinaraan. Monggo langsung ya pohon anggerabi dedaran ugi pasugoto ingkang dipun sama paneng dening keluargi Bopo Sarji. Yang kalem-kalem pian nggih Mas nggih. Nggih kalem-kalem nggih. Kalem-kalem. Kalem-kalem penak alon-alon Dik. Alon-alon. Alus-alus ngono wae nak. Nggih, aku seneng sing alus. Alus. Aku alus-alus. Nek rada nek wong ngene iki, nek isih sore Dik, ngene wis rada bengi ya kaya wiwine ngono kuwi. Piye kuwi? Rada kasar biayaan. Oh, biayaan. Aku kasar ya iso lho. Ya, dados. Nggih, wonten napa nggih? Wonten napa? Sinom. Oh, sinom parigot. Jare mau sing alus. Sing alus. Pokoke sing menghibur. Menghibur. Bur. Sing alusan sih, ini kagem bapak-bapak. Yang sepuh mriki nggih. Nggih. Bapak Ibu tamu undangan ingkang tansah kinurmatan. Ingkang dalu punika suwan wonten dalemipun keluargi Bopo Sarji. Matur sembah nuwun. Senggak ngono lho. Oh, wis ra ketok. Ora ketok ora apa-apa. Kok sing didelok ora wong. Suara. Thank you.
marang sing peparing. Anje Mbak, anje. Anu Mbak konsen mawon, Mbak. Iya, santai ya, santai. Ampun gagal fokus, Mbak. Apa butuh aku ah nggih? Butuhanku akeh. Oh, butuh akeh. Akhirnya butuh aku wae, jebule butuhane akeh. Ke suku ya apa tut? Tak suku ya apa bae? Kopi ya? Kopi ana, susu ana. Kopi susune keri ae. Hamba